kula kan bojone kan gonta ganti oke. Okay. Riyen kula nate gadah bojo sawo jajar niku anake wong Muhammadiyah. Nggih. Kula nate fasul masail kaya kowe. Kula malah matur, lapangan harus bersih. Lapangane diplester iki. Ngono wong sugi-sugi sih. Normen hebat niku. Sing urung persepati plester yang nganggo plastik kaya kowe ya. Wis ngaten. Niki kula tetep nganggo sandal iki mboten suwul adab. Soale ning sore lara kuburan ngene kene dadi nyong wani. Lah wargi kelas dikubur nang kene lah koyo tak sopot sandal kaya iku. Nggih. Niku kados ngaten terus. Kula nggih matur kali tiang niku bahwa sing arane Isra Mikraj niku Isra kowe mlaku Mikraj ki munggah. Sapa wong sing kepengin munggah derajate, munggah rezekine mlaku wae sira. Harik ya taka fa unsila alaika ya rezeki. Unggi ngki. Kula contohnya lagi dereng dados bupati ya Allah mlaku terus. Kula niki Pak Menteri, kula niki dadi bupati dari PKB, modalnya mung 2M. 2M. Matur nuwun Mas kali. Matur nuwun Mbak. Niku niku modalnya 2M. Mulane kula saling ngaring barang riswah niku kula mboten seneng. Nggih. Ya semoga-moga kula kari 3 tahun mali nyun dongane nggih Kang Mamus. Ah kaya nyong ta wong. Dipilih maning ya kena ora dipilih maning ya isih bisanya lurus sandang pangan iki. Dadi bupati saiki gajiane 6.230.000. Sampai sekarang saya belum pernah menerima soalnya proposal lakeh nemen ya pada kalau sampai anak-anak apa menteri gaji pira cak ceng-ceng anggar mboten diniati ibadah mboten diniati jihad ya bahaya apa maningnya mau semenak takokakan sip niki kang niki pakai izin kulo beto tak gondalang ya. Alam kali royalty tenang bos, jangan khawatir. Alam bang. Saniki niku kerajaan setan niku lagi membangun istananya sangat luar biasa. Sing digoleki itu wong-wong sing horor, wong sing tertipu. Katone kaya nyong wis suci padahal isi blok. Ah ngomong kan wong Jogja kowe. Bagaimana caranya? Ya karena kamu ngomong, karena kamu sudah bersih. Yang namanya bersih itu harus tahu sendiri, Ainul yakin. Bajunya Pak Antus bersih, weru. Lah kon cewek muni weru aja, terus tahu urusi di cewek. Dada bojone kon ya setia kaya ngapa kok kon arek Kang Mamus padane nuwun pangapunten bibar bubuca leteleng nasile kita kaya. Ya mesti dicecek sing mburu ngono. Lah kaya mesti kaya bula-bula Kanjeng Nabi tak kotorane ora najis. Lah nyo. Putune Nabi akeh kabaib ngene. Nabi. Putune Rasul. Ya wong putune sarorane mesti digawe maring swarga. Lah nyo putune Darmat primen kaya iki. Melu sapa? Gunane wong kaya iki misale siji mesti ana sing usul karo Gusti Allah. Gunane wong jamangah kaya iki. Gunane wong kumpul kaya iki bukan sesuatu yang gratis. Dicatet karo malaikat. Wis tau ketemu. Apa maning bisa mangan bareng hari disediani lho. Kados ngaten kalau wingi kula Pak Menteri jenengan mboten anu mboten ngisi nggih waktu kula OKKPD orientasi kepemimpinan. Itu ada profesor sing urung rampung ngomongnya tak bentak. Namine Profesor Ermaya. Tepung nggih. Profesor Ermaya. Lah nyong kon ora jengkel kepriyen. Simpan ditatani negara Indonesia. Sing domongaken kuwi tokoh-tokoh sing sanjabane negara Indonesia. Ya sejen wong cawete wong lemu dienggo cawete wong gering belogro nemen. Artine ora apa. Cawete wong lemu dienggo wong kering bisa dadi jaket to iya. Pancen waktu niku kula ngomong. Mulane negara Indonesia terseak terseok terseak terseok lah kacandelane.
anak candelane sejarah dilangaken. Gue ngerem majelis ulama isine wong Muhammadiyah tok, aja kuatir Pak. Kulo niki saniki dadi apa kok ya, tim apa ya? Sing majelis ulama ke saiki mulane wayang kowe apik nemen top dan sebagainya. Ya mong ora wayang tok nyomong. Nanggap ya bener ya Kang ya. Ora muni amine kowe mau ngambil nak kiyaine kowe sing ayang. Min jenengan mangke tetep mampir nggih teng rumah dinas iki. Ya sing arane wong mampir. Para rawuh dalem matur kali Profesor Ermaya. Kenapa kemudian referensi sampean kok cadelane wong luar negeri? Apa ning negarane kita ki wis laka tokoh maning sing bisa dicontoh? Ada negara Kertagama, ada Sutasoma, ada Empu Sedah, ada Empu Panulu, ada Gajah Mada, ada Soekarno. Saya sebut juga Mbah Hasyim Asy'ari. Ada Mbah Hasyim Asy'ari, ada Mbah Dahlan. Kenapa sampean tidak memetik dari hasil perjuangannya Mbah Hasyim Asy'ari untuk dijadikan pelajaran di dalam orientasi kepemimpinan ini? Ada Sisingamangaraja, ada Cut Nyadin. Apa kurang tokoh Indonesia? Kuwe. Rupanya apa-apa ngerora luar negeri kuwe. Ayane kaya ngora pas jarene. Ini kula pada kengen ngaji teng Hong Kong. Ternyata di Hong Kong di sana itu ada PCNU juga. Teng Korea nggih enten. Niki kula badhe angsal job kira-kira papat. Sing bau mun SMS kali Mas Yusuf. Terus ngaten. Jadi hari menteri sing PKP ta wis jelas spirituale kuat ya. Sing liyane kuwi. Ya termasuk presiden ya, spirituale ora kuat. Menurutku lho. Boleh kan? Kontribusi cinta kasih saya kepada presiden kita adalah untuk mengkritisi, boleh. Boleh ya. Leres pa jenengan langka wong bocah santri turu demo. Biasa sih biasa nurut karo kiai niku wae. Leres, tapi kulo kayane kayane saking orang artine iki, saking bodone kayak. Tapi ya orang kaya kowe oh kiai primen dong yang sebagai komandan panser ya ora trimo. Imam Ghazali male pengendika anger kira-kira siasate menungsa wis ora bisa. Ya nganggo siasat itu jawab, nganggo kaya jaran, ya nganggo cecek-cecekan apa. Tenang bapak polisi, aman. Ora apa-apa. Ndarani, wong polisi kuwi sing paling apik e mung loro tok. Atung polisi karo polisi tidur. Tapi rupane ge langgar polisi karo KPK gelut bae kaya-kaya kodeng TV kaya-kaya. Sing seneng koruptor. Maling-malingnya pada seneng nemen. Mumpung sing jaga lagi pada gelut dewe. Cekat cekut. Rata-rata kalau menteri atau bupati pasti berat badannya menurun, Mas. Zaman menurun nggih. Panasir menurun. Pada nyoba kaya kering nemen kaya gini. Ana setapa ayu-ayu gawe kena wedang paling-paling celegak celeguk. Jarene ya sedako ya sepisan-pisan arane roke dicincing ana mbok arane kok seger-seger ya ora kadakane di ya Allah. Uwe menane suka muni dadi kiai kaya nang dinding mesti ditawani badhe suwat maliki. Aja omong-omong tenang bae. Mboten Bu, mboten sampun dianggap guyon Bu niki. Ngapunten nggih. Endi sih Bu Mustofa sing Bu? Lah ge wonge ge kancok. Kyai, tadi mulo ge. Udut wis kowe. Kalo wingi ge muklas kula periksakaken wonten prodia. Nggih karena dia kan patok krok krok krok. Bareng tak periksak nang prodia ning Tegal. Ya Allah. Paru-parunya gambarnya asbak. Paru-parunya gambarnya asbak. Nggih. Wonten pitakonan mali saking tiang Islam-Islam Jawi niku, ki entus dalem salat niku ngene salat to meneh wong mriku to. Salat tersalat ke campurane kaya campurane buatan campurane buah-buahan sing kaya kopok kaya salat kaya
Kadang-kadang pada mangani salad di kopok dipangani kayak kain. Wong saiki mbuh kaya gragas-gragas. Salad niku kangge nopo sih? Kula ngmantun. Sampeyan niku salad niku kangge nyuwun perlindungan. Kali sinten? Kali Gusti Allah. Kula niki bingung ki endus. Pripun sih? Nah, kula niku menawi nyembah kali Gusti Allah, Allahu Akbar, kula mboten pirsa. Allah niku teng pundi? Aja kuatir. Niku sih teng sifate Allah niku. Lah niki kula bingung malih. Wis ora katon tapi sifate jare muni wujud. Weh. Wong-wong Islam kejawen no, apa entol lemu, no, mesti ngejar terus. Untungnya ada depan-depane nyong ngene. Pada ora warase ngono dadi. Kula nate iki niki Pak Menteri kula pengalaman empiris niki. Saiki kula napa sosialisasi wong mendem bae kumpulan arane Jamiil Sukara. Niku ngomong ketos aku pengen buludan tapi kok kiai ini sing dospok sampean ya. Boleh? Pak njaluk bayar pira? Ora njaluk bayar. Bagus. Bisane kon tertarik muludan iki sampean kowe ngaji yang seneng ya. Sampean selawatan bela wasilele wasilele ya mus peres. Yo ngaji kaya yo pedep kaya iki anake yo tak padha kena. Yang padha kaya Gus Yusuf. Iya. Iki sing kaya iki dan yo Pak. Bojone yo wingi melu slumihat. Maksudnya muslimat. Ya wong mendem kan ngomongnya slumihat ya wis ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Kumpulna kono nang pira mene? Oh sakae. Iya wis. Kon menar go botol kepruk nang raine raimu. Tapi remennya mendem tau apa-apa kering guang dok beres lah kira-kira ya tekan balas juta urunan wilu widu itu apa kok sampean kaya pokoknya sih mendem-mendem ini sampean pasti oke tau karena ini warto waktu gue yang pimpinannya gue komandannya komandan mendem tau apa kaya oke kon mulutnya kena mung ana syaratnya ya. Syaratnya apa? Sawengi kuwi bae kon aja mendem. Blong. Ki meja. Ora apa-apa sawengi kiren karepot. Biasane sawengi kuwi ora ra padhek, ki padhek ora apa-apa, dipete kok muludan. Wis woto teko wong gawe-gawe tak undangi kabeh Ki Mahfud segala Ki Kamali juga waktu itu rawuh tak tekan-tekan. Bla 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 kula ngomong kitabe pada isuhur napa nggih ingkang besok anak kali papat sing kali mili samsam mili susu mili madu mili ciu ora mungkin kang mungkin ning kono wong ora tau mendem sik po pangsane raimu kabeh kowe dewe pede pada swarga deh. Kawat dia ni sih kah? Kayak mau ngawuki rokok kena konyok. Kau yang apa? Bang, cuma ana syaratnya bro. Syaratnya apa? Mendeme leren, leren. Kue bahasa Jawa, bahasa Indonesia ni tobat. Leren temenanan berarti tobatan nasuha. Ya insyaallah. Siapa tempatnya? Eh. Pengajian bubar oleh telung dina niku nggak apa panggang ayam senengane kula kan panggang ayam terus orang muni kok nyemoni sampean ora iki muklas ora kering nemen kene kering nemen tapi anake akeh sampean kaya branca kok barang tigang dinten mriku kula kan balekaken karena kula wau ngelar aja mendem selama sewengi mulane kudu digulung. Gusti Allah kan oli ya, mendem oli, oli Gusti Allah. Darane ora. Dadi maling be Gusti Allah oli. Nyatane sing sering nyopet be umure awet. Oli ora apa.
apa maha demokratis. Mulane kewajibannya kadang kala mung ngeling nek larang ta ora bisa. Barang kula ngomong wis kon kok pendemane ya kenake wis muludan. Si Warto karo Juwardi mau ngadep karo nangis. Yang saya iki wis ora wani mendem iki. Wis. Kenapa? Isin sih wingi kas muludan lho mesti teka wong kiai iki lho kan mendemane isin kiai. Itu kasih para kiai karo nyong kabeh. Pimen carane wong mandek. Gama tafakaru fi sa'atin khairu min ibadahi sana. Mandek tapi karena karepe dhewek kuwe. Kayane sing bisa kaya kuwe kayane wong NU tok, wong NU ki segara dudu comberan. Jadi tolong generasi-generasi muda NU jangan mengambil perbedaannya tetapi persamaannya. Angger wong NU ora seneng ana dalan tole rusak, wong Muhammadiyah ya mesti seneng dalan sing ora rusak. Ora seneng dalan sing rusak. Ambil persamaannya. Padha meneng kabeh primen aku sejam pirasi iki. Jam 1 ya.